wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Ahmad Arif Alfarisaru, nomor absen setunggal. Kali iki kula badhe nyritakaken dongeng basa Jawa Kancil lan Petani. Ing salah sijining desa kang subur lan makmur, wargane akeh sing kerja dadi petani. Para petani padha nandur pari, jagung lan sayuran. Pak Sugeng salah sijine petani kang nandur ketimun. Timune sae-sae lan seger. Saben dina ditiliki, dirabuk lan disiram supaya subur. Timune Pak Tono wis wayahe arep panen. Isu-isu pas ana kebun, Pak Tono kaget, tanduran timune padha rusak lan akeh sing ilang. Lah, kok padha rusak tanduranku iki? Piye? Sapa ya sing ngerusak tanduranku? Pak Tono ngomong karo nesu-nesu. Terus Pak Tono mikir, piye carane supaya bisa nemuke sapa sing ngerusak tandurane. Akhire Pak Tono nggawe wong-wongan ning kebun kang dilumuri getah karet supaya iso nangkep sing ngerusak tanduran. Liya dina Kancil mara maneh ning sawah mangan timun karo nyedak marang wong-wongan sawah. Tanpa sadar sikile dipancal-pancalake marang wong-wongan sawah, terus sikile kantil. Kelet amarga getah karet. Waduh, sikilku kantil. Piye iki ora iso ucul saka wong-wongan iki. Gawat, iso ngerti karo Pak Tani. Kancil wedi banget ketangkep. Kancil ora sadar Pak Tono teka. Dumadakan ana kewan Kancil kang ngerusak tandurane. Timune padha dipangan Kancil. Lho, kowe to Cil sing ngerusak tanduranku. Pak Tono nyedak Kancil terus wedi. Ayo tak gawa mulih marang omahku, jare Pak Tono maneh. Kancil banjur golek ide piye carane iso di ngapura karo Pak Tono. Ampun Pak, ampun, kula salah, kula nyuwun ngapunten, jare Kancil karo nangis. Oh, yen ngono tak ampuni Cil, tapi sesuk aja mbok baleni maneh. Ya wis, saiki kowe njaga timunku ning sawah, ya. Sesuk yen wayahe panen, kowe tak wenehi timune, jare Pak Tono. Jebul Pak Tono apik wonge. Kancil rumangsa salah gelem ngewangi Pak Tono. Nggih Pak Tono, Kancil jawab kanthi alus. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.